Mak, apa? Aku kancanono kowe rene ya. Aku njaluk larase pelok barang no, pelok barang ya. Sing tak kon jumeneng sinden ana telu ya kuwi Bu Dwi Kurniawati, Mayang Icilik-icilik Cerit karo Mbak Wiwi Irmawati. Oh, nggone rada rupak ya. Tak aturi medhun ana panggung sing isor. Aku njaluk lelagon kanggo salam pambuka. Kelinci Ucul judule nganggo gamelan Bali, nganggo gamelan Bali. Ya. Mumpung awake dhewe entuk berkah, entuk tinggalan, entuk warisan gamelan Bali saka guruku ya kakangku sing wis keluarga ya kuwi almarhum Ki Entus Susmono saka Tegal. Ya, ya. Iki gamelane Kang Entus ya. Alhamdulillah aku diwarisi no. Oh ngono ya. Kelinci Ucul garap gamelan Bali. Ah. Monggo pun aturaken aku tak merono no. Ya, ah, ya. Kelinci Ucul yuk garas. Thank you. Nok apa? Sing dadi gagasane ati sing dianti-anti rina wengi, fa insyaallah bengi iki wis lakon dadi bukti. Oh ngono. Ya. Ing diantu-antu rina pantaning dalu bengi iki wis lakon lumaku. Oh ngono. Ya. Sing dimaksudke mak kepiye? Sing dadi gayuhan kang sampa sedyaning panjenengane Bapak Sugianto. Ya. Nek Pak Gianto piye kene ora patek apa. Heeh. Anggap diarani Pak RT ayam ngono mah apa. Oh ngono ya. So Ibu Yayu ing lenggah wonten ing kerancang Mantingan Ngawi. Ya. Arep berkahing Gusti ingkang kandha jagat Gusti kang Maha Suci. Bengi iki wis lumaku kanthi rancak nir ing sambikala. Ya, Purwa Madya Wasana muga-muga lancar pinengen rahayu wilujeng nir ing sambikala adoh saka gudha rencana. Amin amin ya rabbal alamin. Pancen ya kaya ngono ya ya. Heeh, pancen ya kaya ngono. Oh iya. Dadi bengi iki awake dhewe sowan ana juragan potong ayam. Ya kuwi panjenengane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu. Heeh. Aku rene iki ya seneng ya susah. Lho, kok sik. Senenge perkara apa? Senenge dipercaya lawan panjenengane Bapak Sugianto saha Ibu Yayu. Ya. Sing lenggah ning Lancang Mantingan Ngawi. Oh iya, heeh. Tanpa dipercaya dening panjenengane Bapak Sugianto saha Ibu, tangeh awake dhewe bisa ngabiyantara sowan sak bregodo komplit bengi iki ngabiyantara sowan. Oh, mesti nek ora percaya kelawan awake dhewe mesti golek dalang liyane, Nduk. Oh, ngono ya. Ning gandeng panjenengane cita-citane wis suwe nggone kepengin nekakne awake dhewe sak kanca siji kang den udi supaya awake dhewe bisa ngabiyantara sowan bengi iki. Oh, kuwi seneng, seneng. Wong ditanggap wong kok, Nduk. Oh, ngono ya. Susahe perkara apa? Ora ngerti sadurunge nek panjenengane Pak Sugianto ki pengusaha potong ayam sing sukses. Oh, ngono ah. Ora ngerti nek panjenengane kuwi priyayi sugih, priyayi luar biasa, iso nanggap awake dhewe, iso nekakne Niken Salindri sing ragate larang. Oh, jebule panjenengane Pak Gianto ki nyolong pethek piyayine prasaja, piyayine biasa, ning duwite akeh. Sing mok gelani perkara apa? Lek ku gawe rega kemurahan. Kok iso kaya ngono kuwi lho. Aku ora ngerti nek juragan ayam potong, Nduk. Lah iya, iya. Ning ora dadi boyo pengopo. Oh, ngono awake dhewe wis kebacut saguh sesuai kalawan petung sing wis ana tur dasare. Piyayi utawa Pak Gianto ki saha Ibu Yayu ki nek tanggung jawab ora umum, Bro. Tanggung jawab perkara apa? Awake dhewe iki wis dilunasi ket 5 sasi kepungkur lunas nas. Dadi awake dhewe sowan rene kuwi asline sak nyatane nyaur utang. Oh, iya. Iya iya iya. Piyayi nek tanggung jawab iki kaya ngono no. Iya, nyaur utang. Heeh. Dadi nuwun sewu gandeng wis dilunasi ket 6 sasi kepungkur kanca-kanca yoga karo sinden. Bayarane aja ngenteni sesuk-esuk, ngenteni esuk tanggal 22 bar kala Mediun. Bayaran dipending sithik ya. Oh, dipending sik. Heeh, mergo wis bacung entek nek mulangan wayang dadi. Oh. Iya. Dadi iso tanggal 22 kuwi ning Mediun, heeh, ning lapangan Pujasera HUT Golkar yang ke-61. Mengko bayarane didobel. Oh, ngono. Ah, iya. Ah, ora apa-apa sing penting dibayar. Oh, iya, Pak. Nggih, sake dawuh. Ah, kula kan saka kuwi, Nok. Ya, aku iki aku ya biyen iki kerep ning Mantingan ora kaya bengi iki lho. Apa iya. Ah, jan. Sing mirsani iki nganti kebak daleme Pak Gianto nganti ora kuat karo tekan kono, nganti tekan kono dikeki video elektron. Videotron. Iya. Saking penuh, heeh, sing nonton akeh, sing nonton akeh ning sing nangkep di arang-arang iki. Diwiwiti saka panjenengane Pak Gianto. Oh, muga-muga priyayi Ngrancang kene tak dongakne kabeh wong Ngrancang sugih kabeh. Amin. Atasane bondo donyane turah-turah. Amin. Awake sehat. Amin. Sumben duwe gawe nanggap wayang. Amin. Iya. Ngono ya, iya. Ah, diwiwiti karo Pak Gianto. Heeh. Duwe gawe sing rawuh pirang-pirang, duwe gawe sing kepareng nekseni pirang-pirang. Ki apa to? Maknane apa to karepe? Apa to sejane bejane Pak Sugianto? Kuwi pengen sing padha rawuh ndongake marang temanten sekalian. Oh, ngono ya. Mantene putri, bejane Mbak Nadia, Abibita, Romadoni, AMD. Oh, ngono, pertanian. Heeh. Pertanian apa peternakan aku ora ngerti. Ya. Sing wis lakon dhaup lawan Mbak anu Mas Irfan Ardianto SPD. Oh, ngono, putra saka panjenengane Bapak Sukamto saha Ibu Anjalani ingkang lenggah ana ing Cakung, Jakarta Timur. Oh, ngono ya. Iya. Iki disuwuni panjulung pandonga temanten sekalian, nyuwun pandonganipun ing sampun kepareng rawuh. Mongko, Nduk, dawuhe para winasis, dongane wong 40 kuwi mandine padha karo dongane wali siji. Mongko sing rawuh bengi iki ora trimo atusan ewon ditambahi karo sing nonton ana ing live streaming YouTube ya. Muga-muga mujarab, muga-muga mandi anggone ndongakne marang temanten sekalian Mbak Nadia kawan Mas Irfan. Ya, heeh. Kanthi ndedonga nyenyuwun marang kurbaning Gusti Kang Kawasa anggone bebrayan panjenengane Mbak Nadia saha Mas Irfan pinaringana wahyuning jodoh wiwit saiki nganti sak lawas-lawase, wekasane dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah maslakah fidini tata akhirah. Allahumma, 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 amin ya rabbal alamin. Pancen ya kaya ngono, heeh. Ora murung sing disuwun pandonga sing padha rawuh no. Oh, ngono ya. Sing mengkene pirang-pirang urung sing ana YouTube wis udakara mencapai 4000 pasang mata sing padha nyekseni anggone panjenengane Pak Gianto Pitik saha Ibu Yayu anggene malakramake Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh, ngono ya. Ya, ngestoke dawuh yen ngono. Ah. Didongakne ya. Didongakne piye? Muga-muga temanten sekalian Mbak Nadia saha Mas Irfan dan dipercaya karo Gusti Allah pekasane dan pinaringan golek kencana kang bisa tata jama wujude putra, tegese keturunan, turunan lanang sing soleh, wedok sing solehah. Allahumma amin. Pancen ya ngono lho ya. Wong rabi nek wis pirang-pirang taun randang diparingi putra, randang diparingi anak, kuwi neng pikiran iso kuwur, bingung no. Oh, heeh. Ya, ngestoke dawuh. Dadi anak kuwi penting tumrape wong bebrayan kanggo srana neruske marang sejarah, sejarahe wong tuwane. Oh, iya. Ya, ngestoke dawuh. Gawe anak kuwi supaya dadi anak sing soleh. Anak wedok sing solehah kuwi ana carane. Ana lho. Iki men dicatet karo Mbak Nadia saha Mas Irfan. Oh, heeh. Nek perkara ilmu sik dhuwur mantene lanang wedok. Mantene wedok wae AMD pertanian. Ya. Mantene lanang wae SPD sarjana pendidikan. Oh, nek babagan ilmu lan kawruh isih pinter manten loro-lorone. Ning nek perkara gawe anak sik pinter aku karo mantene. Oh, iya. Tenan iya. Apa nek teknis-teknise dina-dina sing apik supaya gawe anak kuwi dadi anak lanang sing soleh, anak wedok sing solehah. Ana lho. Iki dicatet sik karo temanten sekalian Mbak Nadia karo Mas Irfan. Dina sing paling apik, dina sing paling becik, hari yang afdol untuk membuat anak utawa gawe anak kuwi paling apik dhewe siji lho. Apa? Malam Jumat. Oh, ngono ya. Iki diarani sunah Rasul. Wong lanang karo wong wedok lek nglakoni kumpul utawa gawe anak malam Jemuah kuwi ganjarane padha karo 1000 derajat kamulyan. Lho, kuwi ampuhe kaya ngono, Nduk, malam Jemuah. Oh iya. Lek malam Jemuah iki ganjarane 1000. Heeh. Nek malam Kemis karo malam Senin kuwi ganjarane mung 500. Sakliyane dina telu kuwi mung nyatusan. Nyatu sono. Nek kuwi ditindakne ping 10 ya 1000. Lah apike agama iki ngene iki, Nduk. Oh, ngono apike agama. Iya. Wong nek wis nikah, wis disekseni karo agama lan negara, wis penak jek entuk ganjaran. Tur nek ditindakne malam jemuah, kuwi padha karo mateni iblis 100. Ya, Mbak Nadia, Mas Irfan, kuwi dicatat nek sampean gawe anak malam jemuah, kuwi padha karo mateni iblis 100. Mula Mbak Nadia saka mangsa nek Mas Irfan lali dielingne kemis sore ngono kae dielikke. Mas, ampun kesupen, mengke dalu mateni iblis 100 lho. Ngono, Nduk. Oh iya. Iya, maaf. Dadi ana dina-dina sing apik kanggo gawe anak. Heeh, tenan no. Ya, apa ana pantangane wong gawe anak? Ana. Wong gawe anak ana pantangane. Iki dicatet karo manten lanang, karo manten wedok. Oh, mergo aku wis nglaksanani pantangane wong gawe anak kuwi apa? Aja gawe anak pas lunga utawa pas ra neng omah. Pas lunga ora entuk gawe anak. Mergo apa? Iki lek dadi anak wiji anak. Iki anake senengane dolan, senengane nguyur, senengane ora sobo omah. Lho, nek gawe anak pas ra ning omah. Iya. Sing angka loro pantangane apa? Aja gawe anak pas kesusu arep lunga. Ki lek dadi anak, bakal anake senengane boros, senengane ngentek-ngenteki bandane wong tuwa. Oh, sing angka telu sing perlu dicatet, ben duwe anak duwe isin, aja gawe anak nganggo udo mlejet. Gawe anak ora entuk udo mlejet. Oh, iya. Sik. Selaku dadi wong awam aku tak takon. Mongko lek diarani wong lanang karo wong wedok kumpul kaya ngene nek ora udo mlejet, ora marem. Iso disikapi men duwe anak sing duwe isin. Sikapane piye? Upamane manten lanang nganggo kaos kaki tok sisih ngono ora apa-apa, Bu. Oh. Manten wedok pamane nek ora mlejet ora marem nganggo jilbab tok ngono ora apa-apa. Kowe biyen, aku biyen yo ngono. Ora ketang piye nek kain sing tememplek ana ing awak. Kowe biyen dalang terus nek kowe gawe anak supaya duwe isin, aku biyen blangkonan, Bu. Blangkonan iya. Men duwe anak sing duwe isin, sing duwe unggah-ungguh, duweni tata krama lan duweni uda negara. Oh iya. Iya ngestoke dawuh yen ngono. Heeh. Kuwi sing becik sing apik. Oh iya, heeh. Ngestoke dawuh mula sembah nuwun. Bengi iki wis sajake wis ora sonto. Nggone bakal ngenteni tampile genduk Niken Salindri. Pancen kaya ngono no. Ya, ayo. Lakune kanggo temanten luwih dhisik no. Temanten luwih dhisik. Heeh. Sing urung jumeneng ki mau Mbak Retno Cumpe, ya. Karo genduk sapa jenenge kuwi? Wanda.